Orang skip tadi aduh panjang-panjang. Skip bos. Tataab managan tatab wa lan ngucap ya si wahid tataaba narima paya farsuka apa kuda sira falasta mangka orana sira talhakuna iku tatamu sira na ing kita fakol tu mangka ngucap isun walima ya hilan karena apa ya ahihe dulur isun kola ngucap ya si wahid li anas solaina karena satune solat kita al isaa ing isa fil jamaati sing dalam berjamaah wa anta hale utawi sira solaita iku sira wahdaka hale deweke sira fastai tu mangka narima tangisun wa ana hale utawi sun mamumun iku kang bingung haji nuntur kang sedih Wakola lan ngucap badu salap sapa badu salap mafatat oranana porot ahadan ing wong sawiji sholatul jamaati apa sholat berjamaah ila bidan bin angin kalawan dosa asobau kang wis ngenani dan binhu ing iya si ahad Wakod kanulan teman-teman ana ya badu salap ya izuna iku ngitung-ngitung kadik ya badu salap angfusahum ing dirine deweke badu salap sab'ata ayamin ing pitu pirang-pirang dina wa ida fatat lan tatkala porot ahadahum ing salah sajine badu salaf sholatul jamaati apa sholat berjamaah wakila lan den ucapaken rakaatan ing sarakaat wa ya izuna lan ngitung-ngitung kadek ya badu salaf angfusahum ing deweke badu salaf salasata ayamin ing telu pirang dina Faida fatas humangka tatkala porot hum ing iya badu salap atakbiru apa takbir maka tatkala porot hum ing iya badu salap atakbiru ula apa takbir kang awal mal imami sumertane imam pak lamaka becik uninga sira zalika ing mengkono madkur ya ahi heh dulur isun terusnya tadi kasakip mentak kasakip mendak datang kadi tadinya berhubung masalah ting rekaman terus orang wattaba'ad lan ngadohi sira anil wuku'i saking wuku wattaba'ad lan saling ngadohi sira anil wuku'i saking wuku mandeg fi madzalimil ibad ma ing dalam pirang-pirang fadoliman pirang-pirang hamba mutlakon hale mutlak liannahu karena satune wuku diwanun iku dosa layat ruku kang oranana ninggalhu ing diwan Allahu safa Allah moal ditinggalkeun dosa maka Gusti pasti dicatat bae wa madulmul abdi lan utawi dolim abid li nafsihi kadue dirine si abid birtikabil ma'as kere birtikabil ma'asi kalawan nyusun sakehe maksiat duna syirki oranana musyrik billah kalawan Allah ta'ala wa ingkana huwa lan sanajan ana huwa sapa utawi ieu si abid yarji'u iku babalik ieu si abid ila zalmin nafsi maring ngadolim awak aidon halemaning fa innahu mangka satune zalmu kama diwanun iku dosa layak bakang orana merduli alhaku apa Allah bihi kalawan idzalmu yaghfiru ngahampura ya Allah bitaubati kalawan taubat qala saidi wis ngucap saidi sapa guru isun alil khawasnya tanasih ali khawas rahimallah ta'ala madzalimul ibad utawi pirang-pirang padoliman pirang-pirang hamba ada salah sati aksamin ikut tetap ingat setelu pirang-pirang dumduman
Cesma Kismun yata'allaku sadumduman kang narima cumantel ieu kismun bin nufusi kalon pirang-pirang awak-awakan. Bin nufusi kalawan pirang-pirang awakan wa kismun lan sadumduman yata'allaku kang narima cumantel ieu kismun bil amwal kalawan pirang-pirang harta. Wa kismun lan sadumduman yata'allaku kang berkoneksi kang narima cumantel sarua baya kismun bil a'rad kalan pirang-pirang bil a'radi kalan pirang-pirang a'rad kawirang ti dieu mah. Fala manufus pa'aman nufus maka nepon utawi pirang-pirang awak-awakan falaha maka laha tetap laha kaden nufus ahkamun apa pirang-pirang hukum. Adidatun kang den itung pi misri qatlil amdi ing dalam umpamane mataeni sengaja maha-maha wal khata'i lan mataeni keluluputan. Wa wujubil qadi lan wajib balas pati qad. Wadiyati lan diat denda wal kifarati lan kiparat wa ghairi dalik lan liyane mengkono madkur. Mimma saking barang wa kang utai waya barang mazkurun iku dan sebut fi kutubil fikih lan pirang-pirang kitab fikih wa mal amwalu lan anapan utai pirang-pirang harta fa innahu iku mangka satune kalakon labuda iku ora kena ora iku mawjud min raddiha saking ngabalikakeun ieu amwal lal madlumi maring kang den dolim aw warisi atau ahli warisi madlum wen ta'addaro lan lamun sulit dalika pamangkono rad lam yabqa maka tetap gertas duki tasadduki apa orang anak ngabenerakeun bihi kalawan ieu amwal apa salian nyodakohakeun biha kalawan amwal an sahibiha saking kang anduene amwal an madhab ala madhabi man ingatase madhabe wong yaro kang ningali siung zalika ing mangkono madkur tasaddaku zalika ing mangkono tasadduk bain aja mangkalamun apa sisi wong androdi madzalim saking ngabalikakeun kang pirang-pirang kang den dolim padzaliman arah ya Allah bal yastaksir maka becik ngakehakeun ieu si wong minal hasanati saking sakehe kabecikan. Allati tuwapa kang den wapati minha saking hasanat al-ghurama'u sapa pirang-pirang wong kang ngumbara. salah allati wafa kang den tohoni minha saking allati al-guru mau sapa pirang-pirang wong kang utangi indal mijani ing dalam sanding indal mijani ing dalam sanding timbangan wa illa wa in lam yastaksir teh in lam yastaksir lamun teu ngakehkeun ya wa illa wa in lam yastaksir falyata'ahab maka becik siap-siap ye si wong litahamuli asqali madlumi kadue nanggung atanapi mikul pirang-pirang abot dosa kang den dolim wa uzar tegese dosane madlum wa uzarihi tegese dosa pirang-pirang dosane si madlum
Yaumal kiamati ing dalam dina kiamah kama kaya barang waroda kang wis kawarid ieu barang pisohihi ing dalam hadis soheh annaman satune wong kanat kang ana lahu iku tetep lau kade si wong hasanatun apa sake kabecikan ukhida mangka den alap ieu si wong min hasanatihi saking kabecika saking sakehe kabecikan si wong wa utialan dan wahyu si wong lil madlumi kadue kang den dolim mantap delen waman lan sapa wong lam yakun kang ora ana ye si wong lahu iku tetep lahu kade si wong wong dolimnya hasanatun apa sake kabacikan turiha mangka den buang alaihi apa alaihi ngatasé si wong min sayatil madlumi saking kaalaan kang den dolim bin sayatil madlumi saking sakehe kalaan kang den dolim wa kutibalan den tulisaken lahu kade si wong kitabun apa kitab apa catetan ilan nari maring neraka wa mal a'radulan anapun utawi kawirang pakod dakaro ba'du muhakkikil aimati sapa satengah ahli tahqiq ahli aimah muhakkikil aimah sapa satengah muhakkikil aimah pirang-pirang imam piha iku tetep piha ing dalam ieu arad tafsilan ing tafsil perinci husnan kang becik la'allahu menawa ing tafsil ahwatul wujuhi iku leuwih ati-atine pirang-pirang wajah fi hadal babi ing dalam iki leki bab wa huwa lan utawi huwa ieu tafsil anna tilkal madlamati iku satune mengkono madlamah ing kanat iku lamun ana ieu si madlamah ghaibatun iku gibatun iku ngipat aw namimatun atawan namimah gibatun iku ngupat lain leupeut lain ngupat ngomongkeun gibah aw namimatun atawa namimah ngadu-ngadu fala yakhlu maka ora sepi al amru apa perkara fiha ing dalam ieu madlamah min ahadi halaini saking salah sawiji tingkah roro ima antakuna ana kalane arapin tah ana ieu si madlamah teh qad balagot iku temen-temen tumeka ieu si madlamah al madluma ingkang den dolim alam tablug atau alatu maka si madlamahu ing si madlum pain balagot mangka lamun tumeka ieu si madlamah ta ayana mangka tertentu atahalulu apa tahallul muri halal ta ayana mangka dari menyata tertentu terutama tertentu atahalulu apa muri halal minha saking si madlamah wa lam tablughu lan lamun ora natu mangka ya si madlamahu ing madlum kana mangka ana tablighuha apa nu maka kana ya si madlamah lahu kade si madun abna iku ngalaraaken jadi dan kang jadi anyar payuwarisu mangka ngawaris minal hakdi saking unek-unek payuwarisu mangka ngawaris payuwarisu mangka ngawaris ieu tablighuha minal hakdi saking unek-unek hikdi saking unek-unek wang kita ilmawaddati lan putus asih-asihan wa nahwi dalik lan saumpamane mengkono hikdi wang kita maiku barang wa kang utai huwa ya barang asabu mintil kal madlamati iku leuwih
Iku luwih angin mintil kalmad lamati saking mengkono madlamah. Fatoriku mangka utawi haji torik. Patoriku mangka utawi torik dadalan fidzalika ing dalam mengkono manai langit fidzalika ing dalam mengkono madkur hikdi wang kitoi kasiratul istighfari iku akehe maca istighfar lahu kadue lahu kadue ieu kaditutuh lahu kadue ieu si madlum duna tablighihi oranana tumakane ieu dalik wa talbul tahaluli lan ngepri halal minhu saking itu tuh kaditu madlum lir amat teh tumben. Bismillahirrahmanirrahim. Sumalayah pa maka kari-kari orana samar alaika ing atase siraya hihe dulur isun ana minad dunub satune iku tetep saking pirang-pirang dosa ma apa bang yes bau kang sarupane amruhu apa perkarane barang min jihati kauni saking arah-arah anane ieu barang min madzalimin nafsi iku tetep saking pirang-pirang panganiaya awak atana pingadolim amadzalimil abdi atawa sakehe panganiaya ibadi pirang-pirang hamba kazina kaya zina wal liwati lan ngawati dubur masalan umpamane paina amro mangka satune perkara fidzalika ing dalam mengkono zina liwat masalan tea yahtaju iku butuh ila tafsili maring perinci lihat haro darapun ninta dohir biwasitoti rojaihi kalawan pelantara pangarap para pesi wong aswabu apa dadalan kang benar wahwalan utai huaya tafsil ayu kola iku pinta dan ucapakan ayu kola iku pinta dan ucapakan apa lapat ingkana lamun ana al maf'ul bih apa maf'ul bih mubtadan iku mubtada kana mangkana tilkal madlamatu apa mungkono madlama minad madzalimin nafsi minal madzalimin nafsi iku tetep saking panganiaya awak-awakan wa ing kanal failu lan lamun ana al failu sapa pail wong kang migawe kodro wae kodro nyambung ke ya lapan dari kodnan ya we rawada kota lah rekennya wa ing kanal pailu lan lamun ana al pailu sapa wong kang migawe qad wada iku taman-taman saling ngarepakeun ieu si pail ngarepakeun dosa tenapi ngalakoni dosa ieu si pail hu ing madlum wa awadalan saling babalik ieu si pail hu ing madlum kana buang wauna kana mangka ana zalika apa mengkono rawada wa awada min madzalimil ibadi iku tetep saking sake panganiaya atanapi sakehe padoliman sakehe abid asubati kang banget payahai atanapi kang banget angele lianahu karena satuna yesi pail ada tilka surati iku milarane mengkono surah bentuk rupa
wa qahara lan maksa ieu si fa'il ha ing surah wa jarroha lan narik ieu si fa'il ha ing surah ila maksiati maring maksiat wa man sana sanata sayah lan sapa wong sana kang migawe ieu si wong sanata sayiati ing dadalan kang ala waman sana lan sapa wong sana kang migawe ieu si wong sanata sayiati ing dadalan kang ala kana mangka ana alaihi iku tetep ing atase si wong wizruha apa dosane sayiah wa wizru man amila lan dosane wong amila kang migawe ieu si wong biha kalawan ieu sayiah ila yaumil kiamati baring dina kiamah wa idon halemaning bainahu mangka satune fa'il wong kang migawe hataka iku ngaruksak ieu si fa'il irdoha ing irdone ieu kamana ieu surah wa azalan milaran ieu si fa'il ahlaha ing ahline surah wa hamala lan mikul ieu si fa'il hum ing ahli al-arin al-aro ing kawirangan wa ghaira dalik lan saliyane mengkono ar kawirangan tanbihun al-a'radu asadu minal amwal utawi a'rad iku leuwih sangat minal amwal tinimang saking amwal al-ar teh manana kawirangan atanapi cacat nanaon cacat dieu soalna dua nu urang teh kitabna dua nu hiji mah cacat nu hiji mah kawirangan kumaha surahna bae goreng-goreng bae sadua nu ngagoreng-goreng batur intina mah tanbihun al-a'radu utawi a'rad wirang asyaddu iku leuwih sangat kawirangan asyaddu iku leuwih sangat minal amal tinimang saking pirang-pirang amwal kaisin lebih rosa kaisin teh lebih rosa daripada duit qolal ulama law ana sahson lamun tah satune wong sawiji akhoda iku ngalap ieu si sahson mala syahsin ing harta wong sawiji summa tawarroa maka kari-kari warrai ieu si ahad pajaa maka teka ieu si ahad bihi kalawan mal ba'da mautihi ing dalam sausane maute sahas ila warisatihi maring ahli warisati maring ahli warise si sahas ila jami ahlil bumi maring sakabe ahli bumi faja'aluhu mangkana dikakan ieu warasahu ing si sahas atanapi si ahad sahas bae pihali makana inam tingkah barang kana kang ana ieu barang fihali iku tetep yang tingkah fa'aradu mangka utai fa'aradul mukmin mangka utai kawirang wong mukmin asadu iku leuwih sangat min malih tinimang saking hartane wong mukmin wa min kalamin syekh lan saking rarasan guru abi mawahib asyadili rahimallah mimma saking barang yuqafu kang den pandagakan al muridu sapa murid anit taroki saking munggah ibadah waku ihi lan tumibane ieu si murid wa wuku uhu anit taroki wuku saking munggah tumi ibadah anit taroki wuku ihi saking munggah tumibane ieu si abid fi ghaibati ahadin muslimin ghaib apa gibah ya we bener-bener berbalik deh mima iku tetap setengah saking barang tah
Yukipu kang den pandhegaken al muridu sapa santri sapa murid sapa wong kang ngarepkeun ibadah anitaroki saking munggah saking dadi wali geh teu naon maknana mah surah nama macembah panjang wukuuhu utawi tumibane ieu si murid fi gibati ahadin ing dalam ngupat wong sawiji minal muslimina saking wong muslim. Setengahna santri setengahna jadi wali di stop moal kudu datang ka hadrat Allah moal kudu jadi wali lamun timbul di jero hatena atanapi timbul maneh teh gibah ngomongkeun batur ti jalma muslim eta dipandegkeun ditahan wa manibtalan lan sapa wong ibtala kang coba-coba ye si wong biwukuhi kalawan tumibane si wong fidzalika ing dalam mengkono gibah fal yakro maka bacik maca ye si wong al-fatihah ing fatihah wa surat al-ikhlas lan maca surat al-ikhlas wal mu'addatani lan palak binasroro mu'addatani palak binasroro wa yaj'alulan annadikakeun ye si wong sawabahuna ing ganjarana ye kabeh fi sahaifi dzalika sahsi ing dalam pirang-pirang buku catatan mengkono wong sawiji pa ini mangka satune isun raitu iku ningali isun Rasulullah ingkang jeung Rasulullah fil manam ing dalam enggon turu wah baroni lan wis nyaritakeun ieu kang jeung Rasulullah ni isun bidzalika kalawan mengkono bidzalika kalawan mengkono madkur faqala maka ngucapi kang jeung Nabi innal gibata satuna gibah wasawaba lan ganjaran yukfani iku den pandagakan ieu gibah lan sawab baina yadaillah yakipu yukfani iku den pandagakan ieu gibah lan sawab bidzalika kal mangkono gibah wa qala lan ngucap ieu kang jeung Nabi innal gibata satuna gibah kaliru bata gibah jeung goibah wasawab lan ganjaran yukfani iku den pandagakan ieu karone gibah lan sawab teh baina yadillah ing dalam antarane arsane Allah taala warju lan ngarap-ngarap isun ayatawazana ing ngarap penta dan timbang ieu karone gibah lan sawab fa lama kabacik uninga sira zalika ing mengkono ayatawazana dan timbang teh ayutawazana ya ahi heh dulur isun berat mani berat gibah apa berat ganjaran ya yukfani dipandegkeun stop wallahu a'lam bishawab hampuranya bisi anu salah lain bisi pasti anu salah mah nyuhunkeun dihampura tina segi pembacana bisi anu salah lain bisi pasti bae anu salah tina segi mana atau dina segi maca lapan nyuhunkeun dihampura koreksi dia bae nya moga-moga sing mangpaat bae hampura sadulur wallahu a'lam bishawab.